Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah solih-solihah? Dinten iki kelas setunggal bakal sinau basa Jawa babagan tetepungan atau perkenalan. Saderenge ayo diwiwiti kanthi maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki ayo nggatekake wacan iki kanthi patitis. Bocah sekolah mlebu sepisanan. Artinya anak-anak sekolah masuk sekolah pertama kali. Guru kelas setunggal SD yaiku Bu Asih. Guru kelas 1 yaitu namanya Bu Asih. Bu guru ngajak miwiti kanthi ndonga supaya lampahe pasinaon bisa lancar. Artinya Bu guru mengajak mengawali dengan berdoa supaya kegiatan belajarnya bisa lancar. Sakwise ndonga, bocah-bocah didhawuhi tetepungan ing ngarep kelas. Setelah berdoa, anak-anak disuruh untuk berkenalan di depan kelas. Bocah-bocah padha seneng amarga oleh kanca anyar. Anak-anak merasa senang karena mendapatkan teman yang baru. Saiki ayo dimangerteni tegese tembung-tembung ing ngisor iki. Tembung ing ngisor iki ana tembung saka basa Ngoko, basa Krama lan basa Krama alus. Lan Bu Guru bakal jelasake tegese ing basa Indonesia. Tembung nomor setunggal, basa Ngokone jeneng, basa Kramane nama, basa aluse asma. Tegese atau artinya dalam bahasa Indonesia yaitu nama. Aku, basa Ngokone aku, basa Kramane kula, basa Krama aluse dalem. Ini artinya saya. Kowe, basa Ngokone kowe, basa Kramane sampean, basa Krama aluse panjenengan. Ini artinya kamu. Ana, basa Ngokone ana, basa Kramane wonten, basa Krama aluse sami wonten. Ini artinya ada. Omahe, basa Ngokone omahe, basa Kramane griyanipun, basa Krama aluse dalemipun. Artinya rumahnya. Nah, bocah-bocah, basa Ngoko niki digunakake kangge pacelathon kalih kanca sepantaran. Menawi basa Krama kalih Krama alus digunakaken kangge pacelathon kalih tiyang ingkang sepuh. Misale kalih bapak ibu guru utawi kalih simbah, pakde, bude. Sakniki mengke bocah-bocah nggarap latihan soal wonten ing buku paket kaca 71. Nah, niki nggih mengke bocah-bocah nggarap titik-titik diisi. Nama kula titik-titik diisi. Kula sekolah wonten ing SD titik-titik. Saya sekolah di SD titik-titik. Kula budal sekolah numpak titik-titik. Artinya saya berangkat sekolah naik titik-titik. Griya kula wonten ing titik-titik. Artinya rumah saya ada di titik-titik. Namanipun bapak kula nggih menika titik-titik. Ini artinya nama ayah saya yaitu titik-titik. Namanipun ibu kula nggih menika
titik-titik. Ini artinya nama ibu saya yaitu titik-titik. Nah, nanti silahkan mengke titik-titik diisi ngangge jawaban sing bener nggih. Nah, sakniki ayo materi dinten iki ditutup kanthi maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.